besok. Kuat. Ini kantong. Mau
Gatot.
berarti masak ini. Enggak ini. Tolong kita jadi lorong, Bro. Pasti cetek lorong. Thank you.
Nabrak cagak napa ini? Ya. Thank you.
Ora itu. Ora nek tuku. Sebelah. Kesane wae, Bro. Kene kok. Kok sapa kon jero? Yo lem yo yo ngono kuwi nang jero, ngono kuwi ora apa. Atok nang njaba yo ora apa. Mlak tak nyopot iki dak ngono nang njaba. Sing ngisor iki nek nang kulon. Iku dikeduk. Jadi cor. Jajake ngene. Jebolan kaya ngene jebol awan. Ah, dingu ya mbok ben tandurane elu bae. Wong kuwi biyane rupet dipecasi. Wah, pol rumpet. Mencasine mung sejam. Karo gempur kayak mau apa sih cor kalau tangan ngedulkan kok abis jar lo ayo kita jok nasi duit sendiri apa dengan cor bedol mau? Ya bedol ini ramo kok lho ini tuh ngomong yang main komplit tak anu ya tak kembali boleh ngomong lah gini aja jelas ini
Thank you.
sekali ikut sih. Berarti diketok nih. Loh? Pembuat. Turah bener. Arab ini tuh. Oh, nyamping. Nah, aku sudah dong, mau nerat ketok rambung kan kok gendenge. Gendenge boten. Kayune niku. Boten kok. Kayune Mas. Boten ngadang. Boten. Sing niku kan nelongi sik wingi. Malah kepenak.
Iki salehmu iku. Ini kan 3, niki 35 apa ya? 6,5. Dan itu file segitu korongannya. Nek nyeter 57 berarti. Nggih, mungkin. Apa utek iki siji 620, 650 siji. Iki dawa iki. Thank you.
mboten hafal. Mboten anu to. STB nika to.
ngejar